Lawohe dina iki bothok rempelo ati, rasane enak yo. Carane gawe rempelone ati digodhog sekeki godhong salam ambekan uyah, dijarno medhut, terus ditinggal ngulek bumbune. Bawang brambang, kemiri, kunir, jahe, lombok abang, lombok setan, diulek sampai lembut. Nek wis lembut ngene iki terus digongso sampai ambune wangi lenggongso. Bar ngono terus tambahi laos geprek, tambahi godhong jeruk sing wis disuwiri, tambahi gula abang, tambahi kaldu bubuk, terus digoreng neh bumbune sampai gula abange mang ajur sampai bener-bener mateng kaya iki. Bar ngene diangkat, terus tambahno rempelo ati sing wis digodhog, terus diirisi gek mang, tambahno kemangi, tambahno irisan tomat. Bar ngene diudek-udek sampai bumbune rata kabeh karo rempelo atine. Nah, bar ngono terus dibuntel godhong gedang. Iki tak buntel dadi loro tok, dadi gak cilik-cilik. Nek dibuntel ngene iki, bar ngono terus dikukus selama 20 menit. Nah, iki lho yo hasile, iki enak gak langu blas, pedese pas, asine pas.